Alhamdulillah. Niki saking niku kitab Ihya juz kalih. Nggih, juz kalih nak cetakan DKI niku halamane kados kalau cetakan kitab Darul Kutub Ilmiah halaman 536 ya. Nak cetakan Toha Putra niku 108. Ini jelas juz kalih dari Kitabul Halal wal Haram, dari Kitabul Halal wal Haram. Dari subbaben bagian baben itu al-manatusani atau al-masarusani as-subhat nih, sing ikhtilatus subhat. Bon kula waca ngene iki. Terus kitab halal haram niku kitab Ihya. Terus Ihya itu dibagi beberapa kitab. Ada kitabul ibadat, terus wonten kitabul muamalat, terus wonten bakas kitabul halal apa? Wal haram. Dan niki perlu kula sampaikan teng jenengan, termasuk makalah ini kula tasyaken ketika kula teng Raudhah, kula teng Mekah. Makalah ini kula gawa ngalor ngidul sampai kula golek alamat bahwa benar-benar Allah ridho kalian makalah ini. Gini dikarang oleh Imam Ghazali yang siapapun tahu beliau itu hujjatul Islam, termasuk yang diterkenalkan gitu, dan terkenal punya diterkenalkan kitab Ihya jarene kitab tasawuf. Itu salah besar. Sebenarnya di Ihya itu banyak fikih, tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah, termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayat yaumin biyaumin. Sementing iso mangan cukup sedina. Kalau balen mana iki? Soale kula suwun iki ora urusan tersinggung-tersinggungan, tapi niki li'ilai kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan, saya ulang lagi yang berlebihan. Yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin, yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau meritik kalau fatwa itu benar niku sumayu adi dzalika, mungkin kula waca urut iki, kula waca sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, sumayu adi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaro al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil ghina anin nas. Idza asfahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Hanya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang mujma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang 1 nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400.000 ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijarah itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400.000, itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayata yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya itu Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling mbek koruptor mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala sholihin, terjadi kekuasaan orang fasik orang saleh. Akhirnya kadang wong salat buruh wong ra salat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong salat buruh wong ora salat. Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim. Jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sementing somangan sesuk wis syukur.
Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat. Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kalau nganti sakniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk cek mangan. Tapi saya punya orientasi li'ilai kalimatillah. Bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita. Sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil kubhi, kata fatwa itu sangat buruk, goyah itu klimak-klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, namun baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut nulis ngono ae angel temen. Nerangno sampean gak dikek harapan wis mutek kantor. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku narantuk satu ora. Tapi ini hukum. Loh, saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau nu beras kula karek 1 kilo, cek ngrumat santri papat, niku kula bagi. Lho pas niku ana sanco kula ben modho Mekah kula sangoni. Di pikiran kula sederhana, lho kejaran melarat kok nyangoni kula. Lho karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ni Mekah aku setuju. Mulane aku melarat tak sangoni. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah kowe kan orang ger melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin marah tembiku awet. Angger kelakuan cek ngono ku awet. Wong syarate wong ana jalan keluar wa may taqillah jallahu makhraja. Angger takwa dikei jalan keluar be pengiran. Nak mbok mafhum sing ra takwa rapati dikei jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Lah termasuk mau wis kere iku semuanya cari Nabi dunia cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo sing melarat dongakno loyal maksud. Saya zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu. Nah ini fatwa Imam Ghazali. Makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang egois nuruti awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi, ternyata yang nyarai kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju, memang harus begitu. Yaitu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah kalau sampean tanya Gus, tapi kalau akhirnya tetap kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula hitung, kula niku peneliti. Nggih peneliti tekstual, nggih peneliti usul niku pengeran. Kula bayangno, kula kan anak kiai putu kiai, ini mboten urusan sombong, kula anak kiai putu kiai. Kula titeni, kula sering rapat madrasah mimpin berkali-kali mboten tas ra ketung. Guru-guru tak omong ngene, wis ah kowe ngandel aku, kowe nyiapno dhuwit nggo kaji. 3 juta kanggone keluarga dadine 1 juta. Engko balekne 2 juta, engko anakmu loro dadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medone 1 juta. Tetep pas rapat madrasah kowe iso mikir. Tapi nek ning omah ora ono dhuwit 20.000, kowe iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, bos ora kudu bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Ojo tak kan contone. Misale roken nabung tiap bulan niku piro kan status itu angel contohnya angel. Tidak menurut saya ketika Metro TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung 1 hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal bank 1 hari nabung 5.000 iso nopo haji. Kemarin di Jombang tukang becak 1 hari nabung 10.000 sekarang haji. Ora usah nyindir kowe merokok terus ora usah kan, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu enggak perlu adil dan sikoh wong napa? Mutawatir, pasti berita itu benar wong napa? Mutawatir. Aku bayangno, misalnya saya seorang ustaz, guru madrasah, tukang becak. Tiap hari nabung 10.000 terus sak bulan kan berarti 300.000 ya. 300.000. Berarti kalau 6 bulan 3 juta nggih. Terus tahun kan 3 juta. 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta guys. 1,5 juta. Pinten? 1,8. Maksudnya gampang ya 1,5 juta lah, jadi bulan 10 wae lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah ning omah dhek 20.000 bojo ngamuk.
ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin enggak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira teki nempel endi? Enggak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nek rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas mesti duit sing mbok ora krungu deh perkarane. Enggak, ini yang bayangkan kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban ontel lah, ratro tambal ban ontel. Nah contoh sing elek Madura, pengemis iso haji wae ora kena itu. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Ampar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2-3 itu. Malah parah dan itu. Pengemis kok istrinya. Bisa hitung, satu hari saya ketemu, sakulan berapa? 1,5 juta. Terus setengah bojo telu cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyebutkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik. Dan akibatnya nanti hadmu hadzal-din akan menghancurkan ini agama. Karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusak. Karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Nah, ini monggo pokoknya mulai ngaji niki. Yes, pokoknya sampean sering matehai malaikat Mikail. Malaikat Israel rasa fatihai wis teko dhewe ora usah di fatihai wis kenal wis. Terus malaikat Mikail itu sering fatihai. Karo dene malaikat marah temu ora bensin-bensin ayo gumun betah melok kok apa. Nah itu Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aidil zalamah wal fusak, yaitu ada dominasi syaukatul fusak ala sholihin ya. Ini yang paling kita takutin apa syaukatul fusak ala sholihin. Ya fusak bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir burohno mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Dene kula waca, mau sampean ora waca kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Tapi nek sing nentang kuwi ala tenan ngono tak dudono alamane ya jan nentang. Kowe ora sinau kandhane sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al-khamis wa huwa al-iktisar ala qadril hajat. Ini tentu pakai wakil halaman itu sampai pakai banget. Benten kitab nu halamannya kacau-kacau nih. Pencetakan DKI halaman 500 halaman pinten 147. Kitab kula sing Toha Putra nu 108. Kula gak ada kitab Ihya niku sekawan lho pinten. Video cetakan benten. Kuwatir nak cetakan sitok salah delok sitoke. Sampai salah orang kan gak roh aman gitu. Kepulau niku saking GR kula gede lho. Angger maca kitab ora iso iku protes. Kok aku nganti ra iso wae. Si salah cetakan. Nah kowe kan gak bener ra iso. Dadi kula saking pede kula niku angger ngaku nganti ra iso maknani salahku nang gitu. Mangkel. Kok iso nganti ra iso yo. Cetakan. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Aku paham nganti ra iso. Wah, jebule tak delok cetakan yo keluwen lah. Kadang ra ono lane, mesti ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu nak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikr ya bareng BDKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nah, kados kitab takrib malah lali kula jumlah puluhan mungkin. Dari mulai sing tulisane ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma niku, kalau nanti sinau Ihya itu ada halaman gak iso blas. Tak akal wis. Apa tawadu, potong ora mesti ono sing salah, mosok aku ora iso aneh.
Bareng delok jebule cetakane lho. Cetakane napa? Salah. Gara-gara trauma niku kula gadah cetakan macam-macam. Sampeyan enak gak iso. Biasa wae tenang. Golek terjemahan salah ora ora pisan tenang. Penak wes kok sampeyan penak. Sopen tembus swarga mergo fadhole Allah. Wis penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim kudu ngaji wis wae anggere tok fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Wae gelombang kedua wis marakno ati. Para penjual iki. Ora wong alim mlebu swarga. Sing maca ikhya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua guys. Masa Syekh Abdul Qadir Sultanul Aulia pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Baru guys. Tapi kayak kudu rido kersane pangeran apa? Mun iku waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nu kok netas anak ape sekolah. Iku utek ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe cek ana cadangan ana napa? Mula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora keduman kok khidmai. Mungkin iki kula waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dene zuhud, al-iktisar iku ngringkes ala qadril hajat ing atase kadar sak hajate. Mal iktisabi sertane mergawe ditoriki syar'i lan dalan syariat min ashabil aidi sange wong kang duweni kemampuan. Bahwa alladzina rahu laikon bil wara. Itu wis tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. Ini mayuri disuruh kotorikul akhirah. Ya nek sing kepengin orientasine akhirat pokoke mergawe sakadare sing penting halal. Dan itu bagus lima mayuri disuruh kotorikul akhirah. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah tetapi ini ora ana wajah iku maujud. Ora ana alasan iku maujud li ijabihi kedue majibno ikilah fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala li idkhalihi lan ora kena nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, masa kudu waroi nganti iya, cara bahasa Indonesia waroi itu perkarane elek Ponorogo, wah repot. Jajane nek cara bahasa agama waroi itu nak disukun wakaf, itu yo waro. Tapi waro bahasa Indonesia itu artinya elek, wah mulane tak maca waroi itu perkarane, Mas. Karena utek elek malah salah paham, malah repot meneh. Lah itu kali kok salaf sampai salafi saiki wis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok kaya Lirboyo sarang jeneng pondok salafi. Saiki maknane salafi ku wis ora ngono iku. Dadi donya ku ya ru. Dhisik Mustofa wong pilihan saiki ya Mustofa Jekot ngono ae. Saiki apa? Mustofa Jekot ngono ae. Dadi donya ku sapa? Berubah. Lah ya dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadoi dosa iku jenenge warok. Mbon iki rungono iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka. Bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aidiyadz dzulama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidin nas wa kadza aidis surra. Karena orang-orang zalim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor-koruptor surra saiki maling anak maling titik jentuk duit sithik anak maling duit negara. Pemane maling aset-aset negara. Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali. Nak kowe nyarano wong saleh-saleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk gewaroke oke. Tapi akhirnya dunya dikuasai wong dolim. Mergo wong saleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong saleh. Dan itu awal dari pelemahan
agama. Rumah mau saya kira mangsa mau ke situ terus kondang tapi awas ya. Uban tak biarno ning akhirat gara-gara ada. Masa jenenge Mustafa lah, Mustafa palsu ae. Jenggot. Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustafa. Mustafa liyane opo? Pilihan deh. Kau sawet di Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkarane sepuh napa? Jenggot. Terus orang hormati sepuh iku. Terus wong sing dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Iki entuk jatah lagi wong akeh. Wis kudu dihormati wae akeh. Wong bingung ya wae dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin yaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna idiyad dolamah tamtad tu ilas siada. Wong sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besar. Saya ini misalnya sing dolim kan yo kepengin duwe bus 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate kanca pernah janggal. Gus, biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir itu mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh ning gone non muslim. Delah isane nyuper ngedalu kon ngeteron ini klub tangisan deh. Waduh, aku itu zaman mondok ngaji al-isti'anah halal maksiyah, aku maksiyah nulung maksiyah iki ngetero wong ning maksiyah mau krono tuh tugas mergo aku supir nuwais piye kejadian sakit ini gak ada kulo tobat terus ratompo keliwat mulai cangkem lo jelek hadis itu cocok itu diiman itu dawe nabi coba pakai fakir dikritik kok mutung. Itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nomor hadis kadal fakru ayakuna kufron. Bareng ngalami jadi buru non muslim. Kon ngetero nenggon maksiat. Tangisan deh. Lu kan ya ora suge. Jadi pepes sampean orang ulama terus roh hadis fadhilul ulama gak terima. Ya repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula ora rapati siap lho rumangsamu kowe tok sing ra siap. Aku ora siap, aku ora suka rumangsamu. Cuma lu ora siap kowe kan. Aku ora suka lah kan keramat. Tetap makmur lah kemana. Tetap diberisi pangeran maksudnya serang arat terlantar. Kemudian sebenarnya akhirat tambah gaya kula betul. Cuma nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwaku ya tak biarno. Lucu. Warna. Ya itu tadi. Kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu memang Ghazali fair itu bagus untuk waroi Anda. Itu bagus untuk waroi Anda, untuk sikap hati-hati Anda. Tapi masalah urip itu dia musuh. Ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik. Dan itu akan menguasai dunia. Artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Ya masalahnya kan ning ngene iku. Mengane mikir urip mikir awakmu tok. Masa mus kondang lho. Ngaji, mana iso ngaji. Nah iso ya anut Gus Bakse, somben nganti ke alime padha terus adure. Lagi suwana kumun Gus mun bebas anut nih mun padha alime ngono. Wis ngono dadi kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang lah boleh yo. Ikhlas. Tapi nganti nang akhirat kira sanjuk syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas fatwa Imam Ghazali walakin la wajali ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amma mergo li anna aidiyaz zalama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kadza aidis surrak. Masalahnya saat orang soleh iku duwe sak kadare wong dolim-dolim kepengin berkuasa lebih dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong soleh dadi buruh, sing dolim dadi majikan. Wa kullu man wala basalaba, wa kullu man wajada fursatan saroko.
Akhirnya anggere wong sing menang ya njupuk wae wong kadung menang. Sing tok kesempatan ya nyolong ngene kesempatan. Sing saleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya. Wah niku niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut guys monggo cok golek gambar. Terus baris ke-8 napa pinten? Terus wa amat tadyi fa huwa annama fadula anil hajat minal fawaqi wal luhum wal hubub yang bagi ayulqa fil bahri aw yutrak hatta yata'affanna. Fa innal ladzi khalaqahu huwa minal fawaqi wal hubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim faqih fa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene cari Imam Ghazali. Karo dene iwakne segara iku buati. Rungono iwakne segara kan akeh lho mesti tongkol bareng. Melon yo waki. Nah wong mau mangan qadri hajat, misale melon sitok kan dipangan wong papat. Lah pengiran gawe haki liyane kudu dibuakne segara mergo mangan luwih. Gak oleh lu nganti buantek mergo namaan koyo rugen nganti warak-warak. Artinya ini loh, umpama wong mau dikon mangan qadril hajat itu buah yang melimpah di dunia. Iku semuanya kon buah ning laut. Perkara nih, wong mau mangan qadril hajat. Taruh saja misalnya misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Jadi semongko sitok tak pakan aku Rogen, Mustafa, Mastri, terus Misbah semongko sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah, berhubung liyane sandure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali itu buane segara wong haram, mergo angger luweh napa? Haram. Dari Imam Ghazali nak pancen ngono, iku berarti ayul qafil bahri aw yutrak hatta yata'affan, kon ninggal nganti mampu. Mergo wong mau disaranno duwe ala qadri hajat iki. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mun niku baris ke-12 nih. Jadi sing ada tanda-tandanya. Terus sumayu addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Terus fatwa itu sumayu addi mongko nuli nekakno apa dzalika mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila sukutil haji maring gugure haji wa zakat lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al maliyah kang bangsa dhuwit. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sonto. 1 sonto nanti kalau hitung dhuwit saniki 3 miliar 600 pinten? 3 miliar 600. Niku hebat Imam Ghazali ngeten maksudnya niku rumono tenan. Awas mesti agak anut. Nah liyane ranut pantes kowe iku matane khusyuk perkara. Dadi nek ranut mangkel wong. Nah liyane ranut ketara karo roken nek mlaku wanita itu. Cara santri lan nurut iku pantes. Kuwi nek mlaku dhewe jebule gak wong. Nurut kan ngenyek wong to. Mesti jujur mawon. Nek roken nurut ketara. Bapakan gila-gila ngalor ngidul. Pantes ae karo ora nurut. Aku Mustafa kan dulu nek mlaku ramle gak jebule. Kan mangkel wong. Nek tak wajib nurut tuh Mustafa. Saiki mesti tak bedhai. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa, nak melanggar. Iku bayar kafarah wis fa kafaratuhu it'amu asyarati masakina min awsati ma tutimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarahe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah anak uang kiri kabeh mau cukup mangan sesuk. Lah wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nak melanggar sumpah ku bayare make mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa, wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk. Lho, berarti perintah kafarah gak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kiri bisa. Paham ya? Saiki wong kaji tamattu. Nak melanggar tamato mesti bayar haji, bayar sak wedhus itu. Bareng kon bayar wedhus mbek pangeran, "Mus bayar wedhus kowe melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Dhuwit kula iki 20.000 wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali mau ngamuk iki dina iki dene ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae kafaratuhu it'amu asyarati masakin. Lah saiki nek wonge mau duwe kifayah tayomin biomin, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso. Ayo saiki misale ana wong dosa wae cara pangeran iku tetep falah mahamal aqobah wa ma adroka malakoba. Ki nek dosa make syaraté iku kudu lo mafakur aqobah.
merdekano budak, jebule duwe ora cukup. Au it'amun fi yaumin di masuk ngeke mangan, duwe ora cukup. Terus wong apik sapa sing gelem ngeke mangan yatim piatu, jebule dene dhewe ngeke mangan wong liya aku dhewe. Wah kacuman dari Imam Ghazali fatwa itu mengacaukan semua tatanan Islam. Yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Nah, sing sebut-sebut ben krungu awas nak Mustafa Ranut. Bijarno tenan sampeyan. Nah, roken oleh Ranut ya eling-eling ya perkara gayane wis gaya ngoten. Nah, iku anut kalau ngene lho. Wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna illa qadra hajatihim. Jadi semua urusan haji, semua urusan kafar, urusan zakat itu gagal semua, gugur semua gara-gara fatwa sing keliru. Wong mau kon miliki qadra napa hajatihim. Wong kon mau miliki jatah mangan sesuk. Terus Jawa Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu elek banget. Ya entek elek. Napa entek? Fatwa kok kurang ajare ngono, fatwa kok kacau ning ngono. Jeleng-jeleng. Meskipun kita sebagai orang zuhud, kita sebagai orang sufi, angger di situ mangan sesuk ya syukur. Sama tak warai, kalau tentu hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Ya saya hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Misalnya saya yang saya alami. Kalau niku tiap 1 bulan itu biasanya beli beras misalnya 50 kilo. Cukup beras 50 kilo, bojoku tak kei duit kira-kira cukup setengah bulan. Jarang nak sabulan. Selain duit ra cukup ya kesuwen oleh ra tawakal. Niku ada uang yang jatah untuk beli kitab. Jatah uang yang jatah untuk sedekah be santri. Jatah uang sing tak nggo li ilahi kalimatillah. Itu tidak pernah saya pakai. Termasuk li ilahi kalimatillah sering tak punya ngono gus-gus sing alim sing terkenal. Iku nak nyangoni iki kata-kata. Nak gus sing alim sing terkenal. Pikiran gua sederhana, ini membawa syiar Islam karena dia terkenal. Jadi jangan kira sedekah hanya untuk fakir miskin. Sedekah itu kadang juga butuh pada orang yang top, karena yang dia membawa aba risalah, bawa beratnya risalah. Meskipun ya tentu ada sedekah orang fakir, ada macam-macam. Ini penting kula aturaken. Artinya gini, saya merasa syukur muga bojoku iso mangan sesuk. Tapi itu tidak ganggu uang saya yang banyak, yang cukup untuk selera-selera lillahi kalimat. Itu ya sama dengan yang dilakukan sahabat. Ini rungokno tenan. Sayyidina Utsman ketika perang Tabuk itu bisa menyumbang 1000 dinar. Ini kula cerita. Ini hadis mutawatir, hadis sahih. 1000 dinar kalau 1 dinar itu 4,2 gram. Itu kan sudah 4000 dinar. Wong dibulatno mawon nggih. 1 dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau Sayyidina Utsman nyumbang 1000 dinar berarti berapa? Sanggupnya 4000. Ya sebutan di bulan itu 4.000 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, berapa ini? 400.000 kali 4.000. 16 miliar. Ini? 12 miliar. 16 miliar. Ayo guys. Sayyidina Utsman nyumbang perang Tabuk 16 miliar. Ngono nek iso mlaku-mlaku kelaparan gak wani mangan. Kudu dihisab deh. Duwe. Takoki Nabi man kowe kok mlaku-mlaku dari lesu ra mangan. Perkarane nak ngamal lu dene pede, perkarane mesti bener dadi pede. Tapi nek dipangan dhewe gak pede, engko nang ra mendesak. Nek lesu banget mangan mesti halal. Perkarane nak lesu banget, nak ra mangan mati ku mbok paribasane dipangan haram ae. Halal mergo darurat. Piye jajan. Mari kula nak ngaji pede lho. Kula nak ngaji seneng guyon. Pas ngaji ku pas sesuai perintah pangeran wong alim kudu mulang. Lalu kalau pas mulang berarti saya perintah pangeran kula pede. Tapi kalau nak nampa tamu rapati pede, gak jelas apa tugas wong alim nampa tamu iku ora roh. Tapi nak ngaji kan jelas wong alim tentu tugasmu mulang. Lalu kalau pas mulang pede. Sampai seperti itu. Artinya gini, jangan kira para sahabat yang kesulitan makan terus kamu artikan gak punya uang. Orang ngene iku carane mikir sahabat. Nabi pas haji itu memberi hadiah ke Ka'bah itu 100 unta. Mergo mulai dhisik agar Nabi haji, wong saleh-saleh haji ngekeki napa? Haji. Mergo ayate ja'alallahu al-Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah. Haji hadiah. Jadi haji itu di luar sampean bayar dam, kesunatane kurban di Mekah.
Kalau wingi pas haji 2013 nggih kurban teng Mekah. Zaman niku kula bayar $270. Giling-gilingan, gue giling-gilingan nak dhisik tiap wong saleh haji ku yo bayar napa? Haji, mboten tam lho, napa? Haji. Lah niku nire Nabi niku bayare pinten? 100 unta. Padahal Nabi ahyini miskinan wa amitni. Miskinnya Nabi ora kok Mustafa mboten ku nambah terus. Kok Mustafa rumah lele mboten niku. Iku bingung wong akeh. Wong ngamen itu jawane lele mati piro. Waduh, repot. Dia serang peduli wong mati di Syria, sementing lele. Dadi dia lara wong mati ning ndi Mas? Syria, jumlahe karo lele mati. Ngono kok ngaku saleh. Lah iya kelakuan kok ngono. Umat Islam mati ning ditirat dipikir. Nak lele mati. Pikir. Lho pikir ngene iki egois ora. Kudu barani saleh wong nganteng. Yo repot. Tapi yo terus nang ora apa. Ora terus mutung. Senengane kok mutung. Mutung mati kabeh. Wong dunya betul. Malaikat Mikail lho Fatihah terus ben kenal. Murah kenal. Jadi malaikat bagian bagi rezeki lah malaikat sinten? Mikail lah iku ning buhune ora ngono kowe lah. Ora kenal, ora nopo? Ora kenal. Mulane ijazah di Jawa Timur kono ijazah dhuwit. Niku Fatihah uga kira karuan. Jadi ijazah nopo? Dhuwit. Wong dong ngekeki dhuwit ditumpuk terus diijazahi. Bodo mati ora ya ora. Ora boten ate dhewe. Mau kudu guyu wae wong nganggur nganti ngono kok. Iki cuma komentar kualat nek komentar. Nah kula ya boten. Dadi ngeten iki, dadi sampe wong udah salah paham. Nyongkone nak Nabi melarat terus melarat tenan niku boten. Mergo melarat nganti pada batas ndadekno wong dolim kuwasa. Niku malah dolim piyambak. Mergo ngekeki ruang wong dolim nguasai wong saleh. Apa meneh nak luwih parah wong kafir nguasai wong napa Islam. Niki eling-eling. Padahal wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Selawase nak iso wong kafir aja ana dalan nguasai tiyang napa Islam. Mungkin cerita teng mriki nate kula cerita kula gak ada tangga. Adike mondok ngapal Quran teng bapak, yen bapak cek suka. Niku Mbak Yuni niku buruh teng non muslim. Niku nate tanglet kula nangis mergi nak Ahad niku pokoke hari-hari biasa akan goreng daging babi. Meskipun cinane niku sae dia diberi hak masak sendiri enggak pakai wajan itu. Dia tidak harus makan daging babi. Tapi yang dekne nangis itu tiap minggu kon ngetero anake ketika sekolah di gereja. Piye gitu. Iya, nah selama ini kan orang-orang zuhud itu hanya mikir wong zuhud yang kebetulan soleh, urip rumah musola, terus gak ada hiburuwe wong kafir. Kebetulan tidak ada kompetisi yang keras melawan non-muslim. Sehingga zuhudnya anteng terus rokok pojok musola, narik turu golek kancane, terus ngitung koncoku sing mati karek aku, terus ngontok, terus tuwek-tuwek mati dhewe. Lho kula niku anake kiai, lan kula tamu kok diaku iku anake kiai putune kiai roh kelakuane wong ngono roh. Wong ketika muing ngaramno rokok, pertama yang nemuin saya kiai yang jenis begini. Gus kula nu sowan jenengan jawab jujur. Kula nu ati yang melarat Gus, kula nu kancane abae jenengan. Melarat ora barbar nganti saniki Gus. Hiburan kula niku anggere jamu bojo ya rokok ning pojok musala. Mek kanca-kanca kiai. Lah nek diharam terus hiburan kula napa lho Gus. Akhire tak jamur khusus jenengan halal lagi mrene. Mul khusus jenengan halal niku. Mergo rokok haram iku perkarane ora mendesak kok rokok. Nah kaki jenengan mendesak lho Gus niku hiburan kula. Nggih halal lah niku pun darurat timbang sampean rokok stres malah repot. Malah ngobat-ngobarang. Jadi wonten teng daerah kula ana klub jagongan pojok musala. Niku ora jadian. Angger setengah 11 iku dorono kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Nah sing ke atas mboten. Kaya atas Mbah Mun pun mboten. Kula pun mboten. Iya kiai-kiai musala niku. Ngono ora jadian. Ana klepe mun. Yo iso maca muin, nanti mau muin takrim nggih mlaku. Tapi ora di selera gawali ilahi kalimatil lam Gus ribet mbek napa uripe.
Wah itu ketika rokok diharam wah yang soal saya banyak sekali. Iya Gus, hiburan kulon lagi kiai Gus. Enggak dangdutan ra pantes. Maksiat ra pantes. Lu ati hiburan rokok kok di protes ben. Mboten nate bae dangdutan mboten nate. Dene protesnya perkara ini kulon niku kiai Gus, enggak dangdutan ra pantes. Kok hiburan rokok wae kok? haram. Haram pun jawab jujur Gus. Marem tak jawab halal, mulai sewagane ra karuan. Mau anggere wong dowo, Gus Pak halal. Ora ra rokok, lho kita adile kan. Ora kan mboten rokok. Justru iku ketok Gus Pak sing ra rokok darane halal kok. Waduh matene wong. Ngalor gitu dari Gus Pak rokok halal men ngono. Tapi kiai ngeten iki wis kudu mbok hormati. Kok aku temu tak diucap ngoncone bapak. Tapi nek fatwane tak kritik. Mergo fatwane dekne menentang fatwane Imam Ghazali. Cara kula dekne pinter Imam Ghazali. Dekne be Imam Ghazali pinter di kira-kira. Lah Mustafa be Imam Ghazali ora bandingane. Awas nek nglawan fatwa iki. Jadi masalahnya seperti itu. Kula piyambak nak mangan, lho kula niku cara lahir nggih. Niki kula cerita awak kula mbak. Kula cara lahir nggih gak ada mobil, tapi kula nganggo tetap sesuai idine syarak. Kalau kira-kira secara syarak itu tidak halal dan masalah kula tidak berani. Nipe mobil lu pengeran. Lan kula tetap jarang. Tetap sak kadare maksudnya. Biasanya kula nganggo mulang utawa pas syukur. Pas syukur artinya pas kepengin marung kok syukur malah kula nggo. Piye syukur iku ibadah. Tapi nak kula golek dhuwit sing rawan ora entuk malah ra tak nggo. Wah, iki wong kemrungsung. Kecuali jupuk, nek tak nggo ora apa-apa syukur. Nak golek kan repot. Golek dhuwit baju dhuwit iki mulai Mas. Cukup duit. Jupuk. Nah jupuk ora apa-apa kan gampang syukur. Nah golek. Berat. Masuk ke nganggo bojo kudu nganggo intine syarat. Buktine nak pas haid ora oleh dikeloni. Mas kira iso nafkah ya ora oleh dikeloni. Dadi ora iso mentang-mentang di bojo ae terus ngrasa iso nguasai ra iso. Kabeh butuh idine syarat. Lah Sayyidina Utsman di dunya akeh, tapi nek dipangan dhewe ngrasa halal ta ora, aku bar mangan kok mangan meneh. Kaya khimar ae, kaya kebo ae mangan ae. Mikir yen nang rape mangan mikir. Akhirnya rapati wani mangan, akhirnya kuru, wong sugih kuru. Tapi bareng ono perang, ono jihad, urune miliatan. Mergo mesti halal, mesti bener pede. Kayak kula pas mulang pede kula mesti bener mulang. Tapi nak kula pas ana tamu rawan salah. Nak tamu sugih rawan tomak, tamu melarat kok Mustafa rawan ngenyek. Kan padha klirune. Tomak yo kliru ngenyek. Saro ora usah tamu malah penak wis. Ana takdir ngono ae, ana sing kesasar tak tompo. Tapi aja niat awas kena niat sono aku. Nggak kesasar lah. Dasar. Kesasar ora jarak, no. Tapi nak mulang mesti bener ya, pangeran nyifati zate mulang Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah Ar-Rahmanu sapa zat sing mulang Quran. Mulane kula mulang seneng, pemulang sifatnya pangeran. Sifatnya Allah yang dikenalkan termasuk sifat mulang Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ning Iqra nggih sami Iqra bismi rabbik. Kalladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Akram sapa? Alladzi 'allama. Pangeran sing mulya, sing lomo. Ukurane lomo piye? Sing gelem mulang. Akram alladzi 'allama. Bil qalam. Mulane kayak bener ngaji go pulpen, go paham ora pokoke go pulpen. Go pulpen iku ditulis pangeran mulang alladzi 'allama. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Terus 'allamal insana ma 'alam. Mana kalau nak pas mulang pede, tapi nak nombor tamu rapati pede, mereka rawan salah. Itu di manusia itu rawan salah bener hikam. Cara hikamnya nangenya manusia. Ilahi manane curhate hikam. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiya, fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Nu tak eling-eling. Manusia itu pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Saiki misale kowe duwe toko waris. Seneng bojomu seneng, kuwabe seneng sak keluargamu. Tapi toko liyane mati, kok kowe lagi laris. Kowe dadi terkenal, masjid ngundang kowe, musala ngundang kowe. Iya kowe lagi hoki anggere wong ngundang liyane kemahjub. Ketu wong pas apike elek, apa meneh pas elek. Ana wong ngutusno Ki Mustafa. Oh, ki sakniki gendos ganteng, ketok yo jenengan. Lha ngelem Mustafa sitok ora jelas bener, Kiai liya diadi.
Mulane wong pas apik lah kon istighfar, mergo apikmu cek mahjubno wong liya, iso ana eleke. Makanya wong kudu istighfar, apikmu ana eleke. Apa meneh pas? Jadi mangkanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Wong pas apik wae elek, apa meneh pas? Elek. Lho contoh gampang nak teng kampung, kula niku sering bingung ini curhat. Ini seksi nono kimis, nono kabel, nono kiai. Kulo niku biasa melaku injing sampai milan sampai anak kulo. Kadang ketemu pernah bule. Ya nek, nang kulo. Aku bareng kowe itu ngapain pandangan, nggih, Pak? Bareng pandangan. Ya kadang nggo mobil, kadang nggo mio. Kowe yo mikir. Sampai kowe yo sepuro super tosa sing biasa tok pandangan. Ya perkara. Kamu sepurane yo mau ora sidobal kowe gara-gara bel aku. Apa-apa kak aja. Jadi kan di satu sisi kene men sosial numpangno wong mlaku, tapi di yang lain kan wong iku ora umbal. Gara-gara ora umbal supire kan gantuk penumpang. Paham? Lah iya wong ora tau mikir ngono tuh. Lah iya melane kira dadi wali-wali perkara nek wong mikir. Ojo khusuk tok mikir bareng, urip iku ojo khusuk. Lah iya misale kowe ning ratan gedhe sing ana angkot. Sono kanca mbok jak apik kan etikane. Mosok aku numpak mobil ana rohin ra tak jak. Bisa melas ngono kan dijak. Wes cara pengiran aku dibiji apik. Bah apik ana ruhin dijak bareng kok kiwangan. Bareng ngono Mustofa supir angkot yo kiri yo soleh ndek musola misal. Terus waduh numpak sitok wae ilang. Oh, besar. Jadi dari kritik hikam, mangkanat mahasinuhu masawiyah faqih fala takunu masawihi. Masawihi menusa apike wae elek apa meneh pas. Nah, jajal masjid guys yang wapi. Biasanya wapi fasilitas wapi AC. Terus uang itikaf ning kono kerasan. Bar itikaf terus gremeng ngene. Ora kok masjid kampungku bocor kabeh. Lu masjid HP ku nglahirno komentar ngene iku. Mulane masjid pelek wae ora gak. Paham kita maksud? Kowe gawe masjid api, ngono iki. Wah, api wong elek, dijenge api fasilitas api. Mustofa rono wis bani sing lega, rohin rono ngisih lega, bariku iki. Bari iki kan rohin gremeng ora kok masjid desa aku. Ora dadi dadi elek kabeh. Terus lho mari ki ini ngono. Menungso. Baru masjid api wis meneng. Berarti gara-gara komentar itu gara-gara salah sopo. Saya bercerita itu dibanding-banding no. Mana aku nak berukin apian teman-teman mah, berkuatirku, Gus Walu ki apian, kelio kok, pemenang sering tapi soi dan tujuanku ben rati apian teman-teman. Nanti apian teman-teman malah wong kula wis misoi we mahjub wong akeh, pemenang gak misoan, malah akeh ya maksud. Nah iya. Jadi ilmu ono sing ngene iku kan wong iku apike wae elek apa meneh elek mana ono wong men salat saf awal terus tak kula Gus sirene apa jenenge ratu salat saf awal padahal hadis-hadis iku fadilah saf awal iku akeh tak kira lha aku rasa awal gara-gara kowe lha kowe men saf awal terus mung dia ora kedumah dia iso mikir iya Gus lha iso kowe ana-ana wae lha mbok beki yo jajal sing biasa saf awal kon mundur kabeh engko antep saf awal ono sing ngisi yo nggih Gus lha ya mulane naik kelas ora omong terus menengah anggo saf awal dari cangkemmu Gus lho dikandani malah nek ora iso saf awal ae nek mati paling apik usah awal iki ora usah ujug saf awal paling apik piye-piye wong liya ora saf awal mergo mbok kuasai kowe nek ora nggone kok sing kuliah apik mong lah nek sing biasa saf awal mundur kabeh tetep ono ngisi to tapi kalau jero-jero no ya aku ilmu ini ilmu dhuwur dadi serasa jero-jero aja terus lo ya soalnya aku mau cerita itu cari hikam ora cari aku diketahui ya bener sing ngomong alim jadi manusa iku mahasinu wae masa biya faqih fala takunu masawihi misale ki harmonis mbek bojo Salim Mustafa lagi harmonis mbek bojone dijak mlaku-mlaku ya tuku bakso ngono ae. Ning Carrefour ra kuat. Jelas ra kuat ya ora ro dalane. Paling golek bakso kribo apa ngono ae.
Iya sih ngono. Ayo. Saya agrono keluarga harmonis itu jari sing masak ning omah ra marung. Lah misale harmonis ra masak ning marung terus akeh warung-warung iku kadang sing duwe yo santri. Ukuran keluarga harmonis kan jari sing mangan ning omah ora seneng marung. Lah misale wong ora seneng marung kabeh, warung tak tutup kabeh. Padahal sing duwe wong saleh. Santri. Nah, saiki sing seneng marung yo repot. Mau bareng ning warung ana wong sing luwe itu Mustofa ngeluh. Jebule ala juga repot men. Lah sing apik iki ora ero. Pokoke wong apike wae apa meneh. Ya tapi rasa mbok jero-jerono. Pokoke anggere gak maksiat iku apik rasa mbok jero-jerono kaya hikam. Iku sing ngendikan wong alim. Wong nak alim nak ngendikan wis ndi-ndi. Ulama dhisik mikir nganti ngono. Wong kok alim nganti ngono. Mulane wong dhisik ado kok ujug. Ya ado kok penyakit napa? Ujug. Mergo masalah tenan. Ya mau misalnya ono keluarga harmonis ukurannya kan makan di rumah nggak di warung. Nah warung terus piye? Golek rezeki yo perintahnya pengen. Wong mangan ning omah kabeh, warunge ora napa? Ora bae. Wong seneng sofawal kabeh, terus bangga dekne sofawal. Wong liya salat ora sofawalnya ora rasa-rasen. Ora rasa-rasen lae mbok kuasai kok. Wong kowe wis mulai pujian kok kan. Ini apa sofawal piye? Nah kowe niat wong liya ben sofawal ya kowe dari awal go guri kok atep ono sing isi. Ayo jajal sing biasa sofawal kon teko guri. Kira-kira sofawale payu to? Payu. Sing mari ra payu gara-gara itu. Lah iya nek terus melane maksudnya ya sofawal, ya yakin ono fadilahe, tapi ra usah diterusno ngadili wong liya. Mulane fala tusaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Kowe ra usah nyucekno awakmu dhewe, apa sing pirsa ndi sing paling takwa. Ono ulama nek ketemu wong ora tau salam. Ya ono, termasuk kula rada niru tapi kadang-kadang ya salam. Kena salam terus kok wong Betawi. Ketemu sapa wae. Nah, itu cari alasannya lah. Kenapa kira tahu salam? Wah aku khawatir pas muni assalamualaikum, dia ini orang balas. Mari dosa nih wong. Gue balas salam gue wajib. Pemenang aku terkenal rapati disenengi wong kok malah. Jadi dia tahu diri daripada gawe wong dia maksiat terus ora tahu napa. Salam. Tapi rasa genti halus meneng ae wae kok nampu genti wae. Genti selamat pagi malah. Mulane sampean ngaji, pentingnya ngaji ngeten iki. Terus mulane nabi ku yo kathah. Nabi Isa iku api-apike nabi. Nak mangan sithik ora tau rabi. Yo ora tau misoi wong. Dirungokno barang apik kadang yo ana eleke. Nabi Isa ku api-apike nabi, ora tau misoi wong. Ditabok pipi kiri wae dikano pipi kanan. Saking apike. Saking apike wong akhire dekne malah dagem anake pangeran. Mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku trauma bahwa metode itu udah harus diteruskan. Meskipun Nabi Isa ada salah. Nabi Muhammad pun ada di depan umum. Kadang malah nyuwun sewu di teras. Ben ngetokno ndek niku menungso, ora sampai dikultusno anake pangeran. Bahkan kadang dahar iku sampai jalan-jalan teng pasar. Jadi badhe dahar belanja teng pasar terus dahar. Waktu ora marung riyen ora ono warung ning pasar. Akhirnya yo ono masalah sidik, yaiku rupa-rupane dikomentari Nabi kok golek duit ning pasar kok yo mangan. Akhirnya Allah jawab, "Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq." Aku ngutus Nabi termasuk ciri khasnya mlaku-mlaku ning pasar, nek wae mangan yo mangan. Memang ya ada kecelakaan juga terus Nabi itu dikritik, Nabi ora dimuruah ning pasar. Tapi lumayan, ora sampai dagem anake pengiran. Jadi kabeh kok ono regane. Misalnya aku dadi kiai khusyuk. Khusyuk nek omongan sakadare ora tau misoi Mustofa atau misoi Ruhin. Yakin ya Mustofa sawan aku mesti mlungker ra kok bermatur. Wong wis walim khusyuk wibawa wes. Wong sawan mesti mlungker ya. Akhirnya rawani matur probleme. Tapi baru kayak aku sering misoi Mustofa malah men matur terus. Malah lara kabeh. Masalah anak dilapor, masalah dia dilapor. Lu tekan swarga neraka kabeh lapor pisan, lu kok penak. Artinya tadi, andikan kowe terlalu khusyuk, omongan terukur, efeknya Anda sebagai ulama apa? Orang enggak berani tanya. Nggih mboten? Kalau terlalu khusyuk, karena terlalu wibawa pasti.
Lho wong wis ngalim kan wibawa, tambah khusyuk, tambah wibawa. Nah kowe ora ngalim khusyuk ora wibawa, nek sing ngalim kan lah Nabi itu hebat, Nabi itu wibawa, tapi wong wanita kok. Ya itu tadi, Nabi mergo ngukur. Mulane masyhur sahabat takok Nabi ku biasa, nganti urusan sing jorok-jorok itu biasa. Biasa sahabat takok, kula napal hadisnya. Ya Rasulullah, waqatu imraati fi nahari Ramadan. Kula wau bar kelon pas rino-rino Ramadan. Niku sebuti Nabi. Nabi itu pertama ya, waduh tenan ya, nggih tenan. Wong merdeka ana budak, mboten gadah. Poso rong wulan. Ya poso rong wulan wae aku. Dino ora Yo bojone saking ayune, bojone sing hiper ya ora roh. Kemungkinane kan loro, saking ayune bojo. Nek rong tau ngalami berarti ya. Wong sing ngalami berarti kemungkinane wong bojone ayu terus to. Nah sing ngalami. Bojone lek ora usah dimaklum. Ya ora mesti lah, Mas. Akhirnya jare Nabi, ya saya tuti musitina miskinan, kayak ngekei mangan suida wong miskin. Laki-laki tadi, andai kan orang hanya punya kecukupan sehari, tidak bisa bayar apa? Kafarah. Kena sinten ya Rasulullah. Ya kena tangga-tangga paling fikir, lah gua paling fikir. Kere ngel-ngel wong. Kena sinten ya Rasulullah, kena wong fikir tanggamu jare. Kula paling fakir SPN. Akhirnya Nabi Fadakholal Hujrah, Nabi mengias kamare fa'akhoda miktalan bin tamrin fa'atol. Iku buktekno nak Nabi ya duwe duit cadangan. Nabi mlebu kamar terus nyukani sak miktal apa cara kene apa sak. Iku lho kan ada sing ono cangklongane lho kenapa? Apa? Ora kantong sing songkorotan lho bocah ora. Apa? Apa? Sing koyo ning buah-buah iki lho sing di keranjang ya. Kami keranjang kegedean sing ada dijupuk lho. Apa? Bisa lho dhisik ora ono pas lho aneh. Pokoknya miktal bahasa Arab itu. Nah terus Nabi mengambil itu terus dikasihkan. Iku bukti nak Nabi gadah cadangan untuk ngamat. Pama Nabi dhewe kere. Aku mari ra duwe aja munggo duwe ngono tak kei. Wah ora ono kabeh cerita Nabi nang ngekei yo ngekei ae ora ono ning hadis Nabi yang muni apa? Munggo aku duwe. Ya aneh-aneh wae. Jadi wong kudu iso ngukur meskipun Nabi ndonga akhini miskinan ora kaya sing mbok bayang. Terus miskin aku BPKB doran ning omah mboten ngoten. Niku miskin kreatif. Miskin pola gitu napa? Miskin napa? Pola. Wis ngerti melarat iso. Wong duwe nyaur utang ra usah aneh abot malah nyaur sing ono. Nek ana ra wong mlete mosok. Alasannya enggak orang orang yang disawang ke sisi darurat. Siapapun itu kalau suwon gitu. Terus niki dawuh Imam Ghazali yang diikuti ulama seluruh dunia. Kulo lah tetap seneng, urip miskin tetap seneng. Tapi miskin dengan arti yang kita makan. Kita harus makan qadril hajat. Misalnya kira zuhud nganti lesu, terus pokoknya aja nganti pas keluargen dicek mangan. Utawa misalnya kepeksa yo pas ke iso syukur. Misalnya ke suara kok delok gedang seneng pangan. Delok semongko seneng ya pangan. Tapi nek kedua ketiga iku ora seneng iku wis mumpung gitu. Dadi pokoke pangeran maklumi sing ijek seneng sing marai syukur. Tapi nek wis kedua ketiga iku jenenge wis mumpung gak bayar terus tenanan wae ya repot. Tapi nek ngene ra apa-apa kan. Iki nek ning omah perkara mumpung ra ning omah wae oleh. Pangeran maklumi bangsa ngono iku maklumi tak jamin. Maklumi. Tak jamin pangeran apian kok masalah ngono. Geleng-geleng ini fatwa Imam Ghazali pokoknya aja sampean fatwa orang hanya punya uang yang kira-kira mengganggu kewajiban haji dan zakat. Terus saran kula nggih wau, misalnya kados Ruhin, kados Mustafa, tetap dia niat haji 20 juta. Nanti kan ngumpul 3 juta kalem meneh dadi 2 juta. Engko 2 juta kalem meneh 1 juta. Tapi ini menurut saya tetap bagus. Bagusnya adalah kalau ada uang induk 1 juta saat Anda rapat di madrasah atau rapat sama teman-teman urusan kebaikan bersama, pasti Anda relatif terkontrol pikirannya karena tidak tertekan kebutuhan sehari. Itu bagus. Saya ulang lagi, itu bagus. Kayak yang dilakukan para sahabat. Sahabat Utsman itu kaya, Abu Bakar ya kaya, tapi sering melakukan lesu. Perkara ini mereka tidak berani makan
Sing gantung idine Allah Subhanahu wa taala. Kulo ya duwe, kulo nggih duwe terus, tapi anggere tasarruf kok kira-kira ora maslahat. Lho kulo nak tuku kitab jutaan, perkarane mesti bener nih. Tapi kulo ora wani mangan sandekan ontek jutaan. Itu mesti uang soleh mesti begitu, mesti seperti itu cara berpikir. Nak tasarruf go kebaikan kulo ya. Kulo jagungan mbek tamu 2 jam kesel 1 jam. Kulo mulang 3 jam mau pantes kuat. Sange ora pantes. Kuwatir sampean ra iso ngadai kan malah bingung. Umum lagi. Ya jajal lah wis, saya kok jajal barisa mulang nganti subuh kuat. Ilmu kula rantai, yakin tak jamin rantai. Tapi ada sing PL. Ya yang perlu jajal iso kan. Tak ulang mulai isya sampai subuh. Tak wacana Bukhari paling lagi tolong kuras. Nggih Mas Bae. Nganti subuh paling lagi cukup ilmu ku cek. Tapi barang aku muka safa ada wis kotor-kotor. Ada gelas saya diulang udan deres. Muter kuta. Pertama kuta susu kuali. Saking bandere kejoke baju. Pertama kuta. Bareng kesuwen. Semangat kelempang. Mau ngaji jam 11 Mustafa turu mulai ngaji. Ya ngerti ngarepe. Nah, jadi lengi-lengi. Jadi fatwa sing yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil hina lin nas idza asbahan nas la yamlikuna illa qadra hajatim. Fatwa iku wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Ngadul Mas. Man percaya gremeng awas kan aja. Oh, tadi kitabku ini halaman mau tak didono. Wah, misalnya halamannya agak sama ini tentang kitabul halal wal haram pun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan wa muntala ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil mizan wa muntala ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahil